Sampai kapan kita kelingan bae ini sampai yang kerja rumah. Ayo kelingan. Kanggo ibu tuan rumah. Kanggo Bunda Hajah pengantin pemana nanti. Kanggo Mas pengantin karo Yayu pengantin. Kanggo Kang Paul Ayanto. Kanggo Mergesimi Kang Pice. Piagam larangan. Bunda Rato wong sing paling eman dhewe karo Ayah Yangga. Beli bisa hilang, tetap baik kebayang. Mangan beli ngali, yen turu beli bisa lali. Hati gelisah, beli betah menang ning omah. Apa mengkenin wong lagi mabok kebayang. Kanggo kacung bayu, Ayah Rega kacung Rega. kanggo kacung lobi, nok libita nok libi. Yayo Kanggo Aramanto sing duwe rias Cigaruga. padahal nembeke kenalan oli seminggu. Yayo kali ini sanin kuait perasaan hati kaya wisoli sewindu. Kau ya beritahan pengen selalu barengan, gaya kedelan wong ireng sing gawe puyeng. Ning Lebak biyen iki Apa sing dadi kangen Isun Sudira. iya Masa-masa waktu nom kelingan kelingan. menggugah perasaan kita ya kan. Rasa isun kesyukuran sakit. Kanggo bapak tuan rumah. Ayo pengantin wis pengantin. Aramanto sing duwe rias Cigaruga. Kanggo Mama Epia. Kanggo Kang Kaji Badawi wong Karang Tengah. Sareng Yayu Sipu Haji Culekae. Wedang putih kopi pahit dibuang tengah lelupon. Suka mati jadi main, tenimbang ora gelakon. Batin sregokan. Bakal wis ngerokokaken suarane sing Kopi pahit dibuang tengah lelupon. Wong ireng gawe ngedani, apa cek kudu mikiri si jantung hati. Kanggo Nok Elsa. Beli bisa hilang, tetap baik kebayang. Mangan tingali, yen turu bisa lali. Hati gelisah, beli betah menang ning omah. Kaya kedelan wong ireng sing gawe puyeng. Aku pameroni wong si gendeng. Kanggo Aramanto Aramanto. Kanggo nok pengantin mas pengantin. Kanggo ibune Haikal. Kanggo kacung doer. Bunda Rato wong sing paling eman dhewe. Ayah Yangga. Kaenane kaenane. Kanggo Ade Sunanto wong sing paling kasep dhewe. Kanggo Yayu Karini sing arani kuai.
Syuk dewe.